kula nuwun. Sampurasun. Ela biasa kula. Kula sinten? Atruk. Kahjan. Apa jane Kang Patruk lah? Mripat nyong aki manten bodol. Dadi tak serandali. Permisi. Agak mlebet mawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam satu jiwa. Ugi salam budaya Indonesia. Mukodimah dari kang wonten ngajeng karana ngengeti wedal ingkang sampun sawetawis tiyang ingkang bakura syukur mugi kanja wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa Gusti kang maha welas muasih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala biap kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking palila sok parengipun kawula tesi saged nderek makempal pepanggihan wonten ing adicara punika kanthi wilujeng tanpa manggih pambengan setunggal punapa lan boten supe selawat salamipun muga tansah konjuk atur wonten ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir hayat, nabi kang tansah kawula cadhong kawula tenggo berkah sosawatipun benjang wonten ing pundhating jaman utawi wonten ing yaumil kiamah mugia kita sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken sugeng siang, sugeng lelenggahan, sugeng pepanggihan malih niki kali kula saking para kru Arista Musik. Alhamdulillah kala wau dalu sampun saged ngarasawan wonten ing dalemipun denipun Bapak Widodo. Namung ari enjang punika ugi saged ngarasawan tumulih mila gegancangan kemawon ing mriki kawula saking para kadang New Arista Musik namung saged ngaturaken matur agunging panuwun ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem kadang besan ingkang saking laladan lo gandul leres nggih niki saking keluarga panjenenganipun Bapak Parman dalah sak pangombiyongipun kanca-kanca kaneman matur suwun lan semoga pinarenggah sak wentawis kinarya ing mangke dipun lipur saking para kadang New Arista Musik. Dene sawanipun para kadang New Arista Musik niki pun dipun dherekaken kali kanca pambeksa loro cacahe ingkang kinarya atur lipur ing mangke wonten Ibu Siti lan Neng Murni. Nah iki bila saking menika sepindah ugi ngaturaken selamat menempuh hidup baru telah sah menjadi pasangan suami istri, sah mungging agama, sah mungging tataraming negari. Nuninjih nak Mas Bagus Muktio Trianitot ingkang sampun hamengku putra putri dipun Neng Sofia Herlani. Putra pertama saking Bapak Heri Setiawan. Oh kelebu putune kaki dodo jebulane ujarku anak malah jebulane seputu ngasih ya gare duwe buyut dodo lanjut. Nah mila saking menika monggo sareng-sareng tansah enget dumateng pangayomane Gusti
Mila saking menika nyenyuwun berkah barokahipun kandhang lesan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi temah kang jinangkah sembodo kang sinedya slamet waras awal dumugi akhir lalipur bareng New Arista musik Banjarnegara. Nuwun nuwun kula nuwun. Quiero